wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatus saniyatu wal isruna utawi iki iku makalah kang nomer 24. Kila jarene kir watu cilik jenenge krekir, tutupi rambut jenenge capil, jambu sing ecik cilik gak ro jenenge. Kila tendawake mangkana bitoati indallah, man sapane wong kana kang ana sapa wong, man sapane wong iku kana ana sapa wong bitoati kelawan taat indallahi ing dalem ngersani Gusti Allah iku qoriban parek, kana mongko ana sapa wong bainan nasi ing dalem antarane menungso iku qoriban dadi wong asing. Niki ngaji termasuk kapate enak. Arti singkatnya ini ana wong taati nang Gusti Allah, sembayangi ajek, dikiri ajek, tidak haram, gak patek gelem, tidak ngentit emoh, nguniku biasai gak duwe konco, biasai adik ngik kantor tidak ngono-ngono gak gelem, dilokno konco, yoyo alim, yoyo alim, maklum sobone Masjid Agung Al-Fata tidak ngentit ae gak gelem. Gak uman konco. Apa kok gak uman konco lan koncone gelem kabeh mek sita sing gak gelem. Tegese ya apa aiman tegese utawi sapane wong. Iku istakna salamun ayem-ayeman sapa wong bistighali taatillah kelawan ketungkul taat nang Allah Ta'ala halim walur Allah. Soro mongko dadi sapa wong ana iku dadi iku mustauhisan gak direken, mustauhisan ngremehno atine anin nasi saka dene menungso. Jare wong kula rongeh liya gak digubris karo kanca. Sampeyan atine ayem ketukul nang Gusti Allah, nyambut gaya apa ae gak lali sembahyang, nyambut gaya apa repot kaya apa ae gak lali kewajiban nang Allah Subhanahu wa taala, ngono iku lho biasane gak patek direken karo wong. Mensumi wong ate ngajak mlaku-mlaku sore, ala aja ajak iku paling wiritan tok arek iku. Malam-malam minggu jangan dijak nang pacet, jarno ae ana kono kok garai ngrepot-ngrepoti ae. Wayahe bayaran dijak nang tretes aja ngejak arek iku, awak dhewe kok wurung. Jam 2 ngejak ngirekno banyu nang Kali Brantas, aja ajak arek iku. Wong arek gak wani wewe gombel nggih tangkis ngene kok dijak. Sing ngene iku pun ya iku yang buat temen bungkak wong niki ngaji. Tapi nek sak kantor sak ruang kerja iku padha ngono kabeh apik. Niki biyen dereng anu biyen, biyen iku wong-wong sing nyambut gawe sak nggon iku biasae sing apik sitok, sing 50 gak patek apik. Nah, biasa wong sak kantor iku kabeh 50, sing apik 2, sing 48 ku ngentitan biyen, biyen lho niki biyen. Sakniki wis diatur apik kabeh, sing 48 apik, sing ngentitan kare mek 2. Bali sing apike koncone, alhamdulillah ya. Mergo balak-balik diwai pengarahan, balak-balik ditandani hukum ngono iku haram.
Nek biyen wong melekan iku kabeh melok main. Saniki kampung-kampung nek melekan iku mboten enten main. Sing main kari mek loro, sing satus omong-omongan tok. Saniki. Api napa male saniki melekan gak nyetel ludruk. Nyetel kaset Nasoihul Ibad. Ya. Ana paedahe tuku kaset kena gamelekan. Sing tuku, sing gak tuku ya pancet gak ero ae. Sing gak tuku nyile ya wis tuku sing nomor 5. Wis nyile. Engko nek mari ngaji kok nomor 6 wis tuku. Wis nyile. Sing duwe durung kok bernyetel. Wal maqalatus salisatu wal isruna utawi makola sing nomor 23 iku kila didawake harokatu ta'ati dalilul ma'rifah kama anna harokatal jismi dalilul hayat. Harokatul ma'rifati utawi obah-obahe to'at iku dalilul ma'rifati nuduhake ma'rifat nang Gusti Allah. Kadang wong guru takon ya apa sih ma'rifat nang Gusti Allah iku apa aku kaya biyen kok gak ero karo Gusti Allah ya lho kon kaya biyen gak ero gak rene ya kan gelem sembahyang, gelem ngaji, gelem poso, gelem zakat, gelem lunga kaji, gelem nglakoni api iku termasuk kon wis makrifat. Lah kok mergo ngono? Lah iya kon gak ketok Gusti Allah gelem sembahyang, lak padha kan makrifat ero nek ancene Gusti Allah ku ono. Kon meneng-meneng gelem poso gak mangan kaya esuk gak mak maghrib lho. Nek gak percaya nek Gusti Allah ono lha apa gelem poso? Zakat meneng-meneng nyambut gawe dhewe-dhewe, tata duwe ditokno 10%, 2,5%, lak mergo kon rene ana Gusti Allah. Lunga haji mbayar lawarang 7 juta dilakoni ae, iku nandakno nek ana wong hatinya dan badannya bergerak untuk taat kepada Allah, iku nuduna ya iku jenenge wong sing makrifat nang Gusti Allah. Sampeyan gelem rawuh nggih ngriki ngrungokno ngaji termasuk makrifat. Lah ya ngrungokno ngaji, kitab tuku-tuku dhewe, sepeda dipancat-pancat dhewe, ati nggih kene gak duwe apa-apa, ngombe enggak, malah biyen ati ana wong wae ngombe wurung pisan. Tata iki gelem ora kesore digawe zikir ghafilin tambahi maneh gambak bluang kemen ha iku termasuk nuduna ya iku sak temene wong makrifat nang Gusti Allah. Mergo contone kama ana harakatal jismi kaya sak temene obahe jisim obahe awak obahe tangan sikil iku dalilul hayati nuduhake urip. Masalah rek ana omare ketabrak motor tahyat mecetat. Tibane ya gak apa-apa, urip bare. Kon kok eruh. Wong anu are tangane graya-graya ambek sikile manjal-manjal. Nek ngono urip iku tangane iso graya-graya, sikile iso manjal-manjal. Ya tengerane tok e mudhakir iku urip ta matek rek. Urip. Kon kok ero mudhakir urip nggih arek tiange mantuk-mantuk arek. Nek ono mantuk-mantuk iku tengerane urip. Ya iku tengerane. Awak iso obah nuduna nek wong iku urip, awak digawe ibadah, digawe sembahyang, digawe taat nang Gusti Allah, iku nuduna nek wong iku makrifat. Cuma tingkatane ngen makrifat niku dewe-dewe. Nek makrifat ndek-ndekan, ana wong gelem sembahyang ya iku makrifat. Mungkin nek makrifat dukur-dukuran, agak nutut mbon.
gak nutut ana wong ndangak ngene tok ketok nggih swarga bareng kene ndangak palak-balik ketok pian ya. Wal makna utawi artine artine makola sing gek ndhuwur wau ana ityanal abdi sak temene oleh yento nekani kawula nekani ato ata ing toat toat lillahi ta'ala maring Gusti Allah ta'ala iku alamatun dadi tetenger ala makrifati ingatasi makrifati abdun makrifati uwong lillahi ing dalem maring Gusti Allah. Pun sami kalewau maklum pokok ana wong gelem nekani ibadah nang Allah Subhanahu wa taala iku termasuk wong alamate makrifat nang Gusti Allah. Cari tingkatane doae durung. Mulane faida ka surat ing dalem nalikane akeh apa atu taat. Faidha kasurat ing dalem nalikani dadi akeh apa atu taat kasurat mongko akeh apa al makrifatu makrifate. Nek anjene wong iku taati nang Gusti Allah akeh sembayangi ajek mari sembayang ditambahi aurat liya-liya posone ajek gak sembrono blas nang zakat yo aja gak eman-eman zakat fitrah yo gak eman sak teruse nek ngono termasuk kasurat al-ma'rifah wong iku makrifate nang Gusti Allah rada akeh la nek wa idza qallat ing dalem nalikane sedidik apa taat qallat mongko sedidik apa makrifah. Nek to ate mek titik sembayange anggerae mari sembayang gathik wiritan ana kaapian apa-apa gak tau melok dikandani nek iki oleh ganjaran akeh ya blas tidak gemeter blas nggih jero niati wancene makrifate nang Gusti Allah wong iku titik kok semerap sampe nek ngarani titik li annadzahira karena stunil dohir iku mir'atul batini dadi kocone pengilon batin iku makrifat iku mir'atul batini dadi koco pengilone batin padha gak ruwe wong iku apik karo elek padha gak ruwe tapi wong iku rupane oleh sembayang kok apik oleh sembayang kok ajek oleh zikir kok ndiluk temenan kula karo sampean gak ro jerone atine wong ati wong niku gak oleh suudon aja ngarani wong ku elek pokoke wong ku zahire apik ibadah nang Gusti temenan ayo diarani ae batine wong iku akeh apike tinimbang eleke kadang wong malik dikarani gak gelem are mok samane wong iku rek sapa masjid nek wiritan dawa karo wedokan gelenggemen ya mek wong iku tore aja liyane ya kaliane game iku tok nek ndelok wiritan iki kocik khusuke nek nduwe utang gak tau nyau ya mek wong iku tok liyane ya gak. Rata-rata nek wong sembayange ajek sembayange api liya-liya api batine ya insyaallah melo api. Muga-muga kula karo sampean sing wis ketok sembayang sing wis ketok ngaji ngeten iki jabane ketoke kaya ngeten iki muga-muga jerone ya padha karo jabane Allahumma. Rosaken wal makolatu rabi'atu wal isruna utawi iki iku makola kang nomor 24 kala ngendika sapa nabi kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam aniki sing pas hadis iki dawuhe kanjeng nabi
aslu jami'il khotoya utawi sumbere sekabehane pira-pira keluputan iku hubbud dunya seneng dunya. Seneng dunya iku ya apa sih waya utawi kang aran hubbud dunya iku mabara zada kang luwi sapa wong anil hajati saka dene kebutuhan. Ana wong mestine tuku 10 didol 11 bati siji dadak wong ku nambahi teko siji niku jenenge hubbud dunya. Engko sing jeneng hubbud dunya iku ana wong gak gelem nyambut gawe gak seneng donya mboten. Ya nyambut gawe, ya ngramut donya, tapi aja ngluwi saka dene hajat. Ya boleh ngluwi. Gula niku ditimbang ditaker sak kilo didol. Dadak dilebokno plastik dikurangi 2 sendok. 2 sendok iku wis jeneng hubbud dunya. Ana wong kulaane 50 didol 75, gak apa-apa didol 75. Dadak ambek wong timbangane diganjel ambek dhuwit 3 dhuwit. Abote dhuwit 3 dhuwit niku jeneng hubbud dunya. Ana wong dikongkon wong tuku kitab regane 10. Dadak iku mang diwarah 11. Ngluwi 10 nang 11 iku lho jenenge njukuk sing jabane hajat hubbud dunya. Nek ana wong wani ngene iku ya iku nggarai geger ya perkara dhuwit tok. Asale pokoke keluputan iku seneng dunya. Kanca rawaket kae cilik padha gedene padha rabine saiki pisah gara-gara apa? Dhuwit. Caca ambek adik gak wawuh gara-gara apa? Royoan dhuwit. Dulur 10 mencar kabeh gak karu-karuan kabeh apa gara-gara? Royoan warisan. Bapak gambek gak wawu karo anak mergo apa? Ya ya napa jeneng ngoten dari bapak niku lha iya mergane apa sih? Ya dhuwit nggih antar yang disauri lha ya dhuwit bapak. Isi mulut biyen engko utang 20.000. Jare makmu ben iki oleh arisan 2 minggu kar tak sauri nak. Diutangi ambek anake 20.000. Ketepak oleh warisan makne lho lara. Oleh arisan digawe loro gak cukup utang mana nang anake nak ya pemakmu loro are tambahno dhuwit 10.000 kas mesisan mari iki cek jangkep 30.000 ben tak sauri 30 dadak padha mulo jumati lahir jumati lawal diwalak-walik gak nyaur-nyaur ditewagi anaknya balak-balik gak nyaur-nyaur pungkasannya anaknya nang bapak ini langgih pak tiang niku sing dipercaya apa ini sih pak dituturi bapak ini niki lho pak niki lho pak cangkemi ditutul-tutul terus langsung gak tahu namanya bapak ini saiki bojone ngegongi aja nih ngono bapak iku balak-balik angker ini ono ay angker ini ono ay. Ana bapak ni moro hukum lu, bapakmu teko, iyalah apa sih, ya gak apa-apa ya. Ana dulur teko ya kalu, dulurmu teko, masih dulur gula dulurmu sedih lah iya. Lapo kak, ini kan duwe puture ini lapo, dilon lah jauh duwe. Durung jauh duwe lu dilok, no ya iku ngarai besan utawa ngarai dulur ipe, gak rukun ambek dulure sing lanang ku, mergo perkara duwe. Bun wa aslu jami'il fitani utawi sumber sekabene pira-pira fitnah. Siji niki. Nek fitnah gak padha iku man'ul usuri. Nyegah 1/10. Termasuk zakat sing 1/10. Wa zakati lan zakat disikno man'ul usuri wa zakati. Ana wong sugih
tapi gak tahu zakat. Dadi fitnah. Ono wong kate riyoyo gak zakat fitrah ndadekno fitnah. Embu ono ae fitnah. Niku cara batin oleh fitnah, cara dhahir wong kabeh rasani. Ala masih soge wak kaji ku yo mleken. Ngono. Gak tahu sedekah tok anger wong ngarani mleki. Korokon. Tas iki aku njaluk saka kanate ngulutan iku. Diwehi 200. Oh, ndelok omonge karo dagangan sak menuh gedene. 200. Tokone mau beng. Ngono ku dikandakno wong, dikandakno wong, dikandakno wong, kabeh wong ro atine wong ngarani wong iku mlekai masih soge, masih ibadah tapi gak tau ngetokno sedekah. Niku termasuk fitnah. Tibane dadak wong iku ngentokno sedekah akeh tau bangun masjid. Tapi kadung biasae mang ngono masih tau mbangun masjid anger wong tetep marani mlekti. Jale nyegah zakat. Wa zautawi iki lafaz zakat nggih mburi iku min atfil ami alal khosi. Saka dene atofi lafat am alal khosi ing atase khos. Sing khos iku usuri. Sing am niku zakat. Merga li anal usuri. Li anal usra krana satune 10-an iku khosun tertentu, tertentu bizuru iklawan zakate pira-pira tanduran wasimari lan zakate pira-pira wowoan. Sing 10 iku bagiane wong tani, zakat 10. Nah lafad wa zakatu didekek mburi wa zakatu telafad zakat iku syamilatun mengku lidhalika maring mengkono suruk ya jenengi zakat simar ya jenengi zakat nek diungkosno zakat iku mek zakati bondo dagangan ambek perdagangan ambek emas ambek hayawan lan liyane. Lawa zakatu tawi zakat iku anakdu melinjo pelonjo emas perak sampeyan duwe emas simpenan kliwat teko dene 77 gram ben taun kudu sampeyan tokno zakate. Tapi nek wong wedok nyimpen emas 77 gram krana digawe pepaes krana digawe kalung, digawe melar, aja cacak 77 bojo kuwi lho. 2 kilo. Tas iki njaluk maneh tak tukono rante petang pintal. Iya kare njukukno ngarepe omahe keping rantene sepur gawe-gawe ngono. Masih petang pintal emas mboten zakati mergo digawe perhiasan. Nek wong lanang gak oleh gawe ali-ali emas. Ojo. Kesugihan sampeyan tuku emas gawe ali, ojo. Nek kepingin campuren ambek liyane paling dadi yuwasa, suwasa sing karatnya paling tinggi 18 karat. Apa sih wong lanang kok gak oleh gawe emas? Besok nek sampean nggih suwarga segala-galanya iku emas, piring emas, cengkir emas, sendok emas, perhiasan pinggir-pinggir patek kertip niki emas-emas kabeh. Mulane saiki wong gak oleh gawe emas cek gak nyaingi ambek paesan nggih akhirat besok. Wal an'ami lan raja kaya dirangan nengi makna niki gak ngerti kulo. Wedhus, sapi, kebo, saniki mboten enten wong duwe unta. Wali zakatil badani lan marang zakate awak. Nek kate riyoyo tok mulai poso jenenge zakat fitrah. Nek ana wong gak gelem ngetokno zakat fitrah, gak gelem ngetokno zakate hayawan, gak gelem ngetokno zakate emas, gak gelem ngetokno zakate apa ae, niku ngadekno fitnah. Ya nek fitnah dilokno mlekit tok ae gampang.
Barang kena fitnah gak ada apa-apa diarani wong. Gak nyolong diarani nyolong termasuk fitnah. Gak ngelabrak diarani ngelabrak termasuk fitnah. Jane kelakuane apik tapi anggar kuampung wong arani elek niku nggih fitnah. Apa sih wong iku kok kena fitnah? Kelakuane apik kok dielek-elekno wong. Anjene gak tau ngetokno zakat. Wal maqalatul khamisatu wal isruna utai maqalah sing nomor selawe iku kila jare nikil jambu cilik jenenge pentil mbok terusir alimane kodok cilik jenenge percil al mukirru bitaksiri abadan mahmudun wal iqraru bitaksiri alamatul qabul niku makolae al mukirru utawi wong kang ngaku-ngaku bitaksiri kelawan pepekone taat ai bil ajzi tegese kelawan apes anito ati saking taat nang Gusti Allah. Mbok ana wong sembayang wis apik oleh ngomong masyaallah. Pikirangan kula niki ya napa? Sembayang kok mboten saged saestu. Oleh poso ya wis apik, dek ejek rumangsa ya apa? Poso kok niki oleh ganjaran tangga wong awan turu tok. Alah masih turu tok lah gak apa-apa. Arek-arek ku tambah melek tapi remi. Pokoke nglakoni apa ae gak ngaku apik, ngaku kurang apik, kula niki kirangan ya napa. Mboten karo-karo dosane teng Gusti Allah dadi wong gak iso kaya fungsine menungso kira. Semoga-moga diterima, moga-moga diterima ibadah kula. Lho, ngaku ngono abadan ing dalam selawase iku mahmudun dipuji. Ana wong wis nglakoni apik tapi gak ngrumangsani apik. Mari nyokong kawethi dilem wong ala apa? Kula niki kirangan mboten adik moten-moten nan nggih niku wae kebenderan mawon. Kula mboten nyokong kadamek gangsal juta kok. Tapi ngakoni kurang, sakjane ngoten badhe. Kula sukani sedasa dadak arta nikah nggih kanten gangsal juta. Ngene kok dipuji. Cece karo ngomong. Bangunan itu sudah saya tanya-tanyakan pada panitia. Untuk gini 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 gini. Berapa sih kurangnya berapa? Mbok bilang sama saya supaya tahu saya itu. Wes oleh ngomong karo bilang toe bilang-bilang. Bareng mari dibilangi lho, keluar mek 50.000. Keluar saya ketahu pendapatnya wakil-wakil baiknya begini dan sebagainya dan sebagainya bisa jadi ngomong kok tidak ada uang kok diarani dipuji tidak ada uang kaya ngono merga wal ikraru utawi wong sing aku bitaksiri kelawan sembrono iku alamatul qabul alamati diterima karo Gusti Allah. Ojo ngaku nang wong ati dhewe sampean mari sembahyang tahajud mari sembahyang sunat mari sembahyang apa ae assalamualaikum rasane ati ojo seneng insyaallah aku mau sembahyang ya apa eling apa ya Allah muga-muga sembahyang kula sampean terang ya ngono ku ati sampean mari ngaji ngene wis mbon nemu keterangan sasane tok kabeh wis ngerti maknane ya aku ngaji mengko apa rek pepeko. Dia ngoneku enggak rela diterima. Oh jadi ini, wah aku lu ngacai, cok wate, jos. Apa uangku kok ngerendah? Apa uang kok menali anau kronsak temeni kelakuan ditaksir? Iku isyaratun dadi isyara ila adamil ujebi
marang ora anane ujub, ora anane gawok-gawok ake, wal kibri lan gumedhe. Nek ana wong mari amal tapi ngakoni cilik, ana wong mari ibadah nglakoni pepeko, iku berarti isyarah wong iku gak ngedhek-ngedhekno awak. Aja seneng. Sampeyan iso ajek ngaji teko dawan ngene wis aja wae iki gak tau gak berangkat. Berangkat terus repot kaya apa? Tak tinggal. Nah, rasane ati masih muni ya ngono oleh, tapi aja nggawok-nggawokno wong sak kampung. Ya kontok sing tukang ngedhi. Wal kibri lan gak dadekno gumedhe. Moga-moga kula karo sampean dipun paringi sabar, cekap semanten, wallahu a'lam bishawab.